Liwang sukmono mati luwih ana sasmintaning ingsun jagat wasisaning Ubathara Paman Harya Senguni kaprayogakno anggen jengan kula lenggah wonten ing Datulya Negaring Astina Paman Patih Plasa Jenar kawula nun anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing ngabdi kepatihan namung driran sak samunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngastina nggih anak Prabu Duryudana sampun tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Paman Plasa Jenar kawula nun inggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi wiswanipun ing bapa ing kepatihan wonten ing Datulya Negaring Astina dinten sak mangke menika nggih Paman Harya Sengkuni nggih Bapa Prabandurna mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing Datulya Negaring Astina dinten sak mangke menika Bapa Prabandurna astaka swala sila bertapa swalu kimbal sumarante hawala kula nuwun inggih ger sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima wonten ing Datulya Negaring Astina. Namung kepareng ingkang Bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Astina nggih. Anak Prabu Duryudana. Sampun tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Bapa Prabanduna. Kula nan. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima dinten sak mangke menika wonten Negaring Astina nggih anak Prabu Duryudana. Menapa dene Kakang Prabu Karna ing Awangga mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah ingkang raine diambabaraken wikatos ing pasiwakan Yayi namung estu padha dawuh paduka Yayi Prabu ing Astina namung denan saksamunipun kemareng kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngersa paduka Yayi Prabu kadang kula ing Astina sampun tampi karya bombong raos sing manah mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Kakang Prabu Karna ing Awangga kawula nun sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang raka ing Awangga wonten Negaring Astina dinten sak mangke menika Yayi Karta Marma prayogakno nggih ngadeg dari sampun boten kirang prayogi Koko Prabu kepareng kula ngaturaken sembah sumangga pangabektinipun ingkang rayi kunjuk ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu jimat sembahan kula Koko Prabu pengayoman kula Dimas Karta Marma wis tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Pratakna mring kadang ingsun kang bodhang kandung seba jroning Datulya Negara Ngastina. Kawula nun menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhingga jimat. Kula nuwun sewu nggih. Semung kaget raos sing manahipun ingkang Bapa ing kepatihan. Karana dinten sak mangke kula nampi timbalanipun paduka anak Prabu supados angarake tata pagelaran wonten ing Datulaya tumunten angrawuhaken sangganing para piri sepuh miwah para nayaka punggawa Negaring Astina. Kagiyaten manahipun ingkang Bapa dereng paripurna tumunten paduka sampun kepareng pinarak lenggah madaning Datulaya. Menapa wonten badhe miwah menapa badhe ingkang dipun ngendikaken dening anak Prabu ing Astina. Kepareng ingkang Bapa nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu ing Astina nggih anak Prabu Duryudana. Semanten ugi ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Mboten wonten ingkang gumana musik salebeting manahipun ingkang Bapa. Namung tambuh salebeting manahipun ingkang Bapa ing Sukalima baya wonten wigatos menapa. Dene paduka anak Prabu ngawontenaken pasiwakan ingkang beneh kalan adat ingkang sampun. Menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi ditumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang Bapa ing Sukalima nggih Yayi. Nadan ingkang raka ing Awangga semanten ugi kula cemadhong dawuh timbalanipun paduka Yayi Prabu ing Astina. Kepareng ngambah baron ingkang sejati dhateng raka ing Awangga. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela Yayi Prabu ing Astina. Nggih menika kula boten badhe ngrembak babagan Negaring Astina. Kula mboten badhe ngrembak kawula Negaring Astina miwah. Kula mboten badhe ngrembak dhateng kawontenanipun ingkang putra piyambak menika babar pisan mboten.
Namung badhe kula rembag madaning Pasiwakan negaring Astina menika krana kula nampi sasmita ingkang wonten gandeng jenengipun kalawan satunggiling priyagung miwah wini sepuh negaring Astina. Kula nuwun pangapunten nggih. Mengko suraos kados pundi dene Paduka paring dawuh mekaten teka Paduka badhe ngrembag sasmitaning Jawata ingkang wonten gandeng cenengipun kaliyan kawontenanipun pinisepuh negaring Astina. Semanten ugi ingkang bapa ing Sukalima. Moga-moga nggih Ratu Ambabaraken ingkang sejati langkung cetha pangandika Paduka sinten kula wau kados-kados kula miwaha satunggiling priyagung menika daup asta lumiyat madaning negaring Astina. Tegesipun negaring Astina menika gadhahi damel inggih menika kajatipun inggih menika pinanganten ing mapan wonten negaring Astina. Nuwun sewu. Monggo miturut ujaripun para sepuh pasumpenan ing Paduka lampahi menika kula nuwun sewu lho nggih. Menika tegesipun awon. Langkung-langkung menawi ngembet wonten salah satunggiling priyagung utawi pinisepuh negaring Astina. Kula nuwun sewu nggih. Kok malah kuwatos raos sing manahipun ingkang bopeng kepatihan. Sakmangke kula aturi paring dawuh sinten ingkang kababar kawursita madyaning pasumpenan Paduka ingkang sampun Paduka ngendikaaken bilih menika satunggiling pinisepuh negaring Astina. Kula aturi mbabaraken ingkang sejati Pamanarya wonten timbalan mboten kanthi kanyono-nyono nalika kula nglampahi pasumpenan menika kula wau ingkang kababar kawursita madaring pasumpenan boten sanes kejawi namung Bapa Penemban Durna anggenipun sampun dandosi cara pinanganten kakung badhe lenggah madaning dampar pinanganten ingkang mapan wonten negaring Astina. Monggo nyatanipun sareng kula tiling-tilingaken paninggal kula dereng wonten calonipun pinanganten putri dumadakan dereng purnanggen kula gadhahi raos kagiat tumunten kula nglilir sanggenipun Indra pungun-pungun dumugi sapriki raos kula was kuwatir lan sumelang menawi wonten menapa-menapa ingkang badhe ngembet dhateng kasugenganipun Kakang Putra Bapa Penemban Durna inggih mekaten paman dinten samangke kula nglempaken para sepuh para punggawa supados sakmangke sami wenggalih badhe menapa ingkang kedadosan kaliyan Bapa Penemban Durna. Aduh nggih nyawa-nyawa jimat kula. Sareng Paduka paring dawuh ingkang mekaten tur dasaripun ingkang kawogan sakmangke menika lenggah. Kula nuwun sewu. Monggo latri ndangu dhateng ing kawogan piyambak. Langkung-langkung Kakang Penemban Durna menika mujudaken satunggiling brahmana. Monggo lupiya ingkang sampun kelampah bilih pasumpenan tiyang nambut sinaning akrama menika kula nuwun sewu badhe cepak bilahinipun menawi Kakang Penemban Durna menika satunggiling brahmana ingkang limpat lantip pangestinipun kula kinten piyambakipun saged dados rana supados saged oncat saking bebaya ing ngamembet dhateng sugengipun Kakang Penemban Durna. Bawa Durna wonten dawuh nggih. Bawa Durna midhanget piyambak kula nyumpenakaken Bapa Penemban Durna menika kadidene nyandang cara pinanganten. Alhamdulillah. Monggo nyatanipun pinanganten putri dereng wonten. Bapa Durna lenggah piyambak wonten ing dampar pinanganten. Bapa Durna kuwatos sing manah kula menawi impen menika kula wau badhe awon tumanduk Bapa Penemban Durna. Awon lampanipun ingkang tumanduk dhateng Bapa Penemban Durna. Monggo jaring para sepuh ngendikanipun para pinter nyebataken wong yen limpi dadi manten menika badhe cepak bilahinipun. Bapa Penemban kados pundi anggen Paduka badhe menggalih babakan pasumpenan ingkang sampun kula lampahi menika Bapa Penemban Durna. Ah, gandhap legudung swaru gembel. Samarante, hawala. Kula nuwun pangapunten nggih. Sedaya menika rak namung gugon Tuhan. Sedaya menika estunipun namung pitados kaliyan boten. Menawi wonten ing sami nyebataken yen to wong ngimpi dadi manten menika bakal teka bilahi. Kula nuwun pangapunten lho, nggih. Mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng pasumpenan. Mati uriping manungsa menika boten gumantung dhateng sasmita lumantar pasumpenan.
Nanging pejagesangipun titang menika gumantung dhateng panguwasaning dat Kampur Wengdat. Menawi impen menika kala wau dipun pitados. Menika mangke menawi upami badhe nglampahi lelampahan ingkang boten sae, tumunten dipun gathuk-gathukaken. Menika tegesipun menawi cara Jawi nyebataken otak-atik gathik anu gathuk. Inggih. Mila sampun ngantos panjenengan niku kuwatir dhateng menapa ing sampun panjenengan lampahi. Janyatanipun kula menika wong salwangsul nyumpena babakan ingkang awon. Jarene wong ngimpi kebanjiran kuwi ya elek. Ning nyatane kula mboten kula petang, mboten kula petung, nyatane ya ora ana apa-apa. Kula wong salwangsul ngimpeke Satama menika dadi manten. Ning nyatane Satama duwi sriki ya slamet-slamet kemawon, waras-waras kemawon. Dados bab impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Impen menika sampun ngantos dipun cepeng ingkang sanget-sanget. Sampun ngantos paduka menika dados Nalendra kok tumunten penggalipun goreh rongeh namung babakan pasumpenan. Oh, menika mangke mboten sae kedatosanipun lho, Ger. Mboten sae kedatosanipun. Kakang Mrembanduna, pripun Dewate? Nek sampeyan iso ngendika kaya ngono monggo, ning nuwun sewu, wis akeh lho. Lupiya sing dadi conto kaca Benggala nek impen niku iso kababar dadi kasunyatan. Merga pangandikaning para sepuh sing jeneng impen menika ana 3 cacahe. Titiyani gandayani Puspa Tajem, nggih ta? Nggih. Utawa Kacitra Kasudarstana Kadara Dasih. Werdine dhewe-dhewe. Nek percaya ya kena, ora ya ora apa-apa. Monggo biyen kula menika ora tau percaya karo impen. Oh, ngoten nggih. Kula ora tau percaya karo impen. Sing kula percaya nek ngimpi niku kula bukake buku 1001 malam menika malah cocok. Oh. Upamane ngimpi dadi manten. Menika wonten ing buku kula menika hitunganipun 03. Menika monggo sami dipun cakaken. Menapa dipun wolak-walik, menapa dipun mistis. Kula niku gumun karo sampeyan. Gumune perkara napa? Sampeyan niku pendhita kok isih seneng kaya ngono. Nggo cegah lek. Aja ya Kakang niku iso tetel kabrahmanan sampeyan. Aja sok dolanan kaya ngoten niku mboten sae. Oh, mboten Dik Mati, mboten kula mboten. Pisan kemawon dereng nate tumbas. Oh, mek titip. Niku padha mawon ora. Niku nek impen niku cara ngoten niku titiyane niku janjane wong nglindur utawa wong duwe pepinginan sing durung kelakon wekasan kegawa jroning impen niku jam 09.00 tekan jam 12 bengi merupun nek turu nggih jam 09.00 pun turu nggih niku titiyane gandayane niku jam 12 tekan jam 2 niku impene wong mapan turu tegese wong turu nek ora ngimpi jam 12 tekan jam 2 niku iso disebut wong niku wis nglakoni mati suri. Edan. Nggih. Mboten edan iki nyata tenan. Mati suri. Lah, impen sing eneng nyatane niku jam 2 tekan gagat bangun rahina. Lho nuwun pamunten, Ger. Pasumenan panjenengan menika wancinipun menapa? Nalika kula nglilir saking anggen kula nindra. Kula sampun kepireng kluruk jago ingkang sepisan. Nalika semanten kula sampun wuni ngobrang wetan sampun sumamburat abrit bergadak tegesipun sampun manjing gagat bangun rahina tegesipun pasumpenan paduka menika kula nuwun sewu menika wujudipun satunggiling pasumpenan ingkang kababar kawursita badhe dados kasunyatan nuwun sewu lho Kakang Durna nek daratur kula sampeyan kudu golek srana pripun carane supaya impen niku aja nganti dadi kasunyatan niki anak Prabu Duryudana ling nganti nganakake pasewakan ming perkara ngrembug impen sing dilakoni dening anak Prabu Ngastina. Monggo mboten wonten gandeng cenengipun kalian Sinuwun Ngastina ning embet kalian kesugengan panjenenganipun Kakang Mrembandurna. Manggolek srana supaya impen iku mboten kelakon teng sampean utawa mboten manglakoni. Impene wong dadi manten iku cepak bilyaine lho Kakang Durna. Oh, destun temen sampean iku Dik Patih. Sampeyan niku setunggiling patih, monggo patih ing kalukeng jagat. Sapa jagat menika ki mboten mireng dhateng asmanipun Patih Harya Sengkuni. Ning emanipun panjenengan menika kabanda dhateng gugon tuhon, otak-atik gathuk ingkang nyatanipun menika mboten perlu dipun pitados. Lha tumrap kula upama Durna iki dimpeke dadi manten, mboten menapa-menapa. Wonten kula menika ora gagas impen menika kala wau kula mboten badhe bingung, kula mboten ate jigo, mboten badhe pekewuh. Ngoten. Nggih. Ning nek upama
mengke impen niku dadi kasunyatan. Nek umpama impen niku dadi kasunyatan niku perkara mboten kok impen sing gawe sasmita. Ning pancen lakone Durna kudu kaya mengkono. Wong urip ning Lampadang aja percaya karo impen, ning percaya karo sing gawe urip. Oh, ngoten nggih. Impene wong dadi manten iku bakal cepak bilaine. Nek sampeyan dilalah cepak bilaine, ateges uripe Begawan Durna ming tekan semene. Uripe Durna ming tekan semene, ora bakal kedawa-dawa umur kula. Mula kula pasrah karo panguwasaning Dat Kamurweng Dat, mboten kula pasrahke babagan impen. Oh nggih. Ngoten nggih Kakang nggih. Sampeyan mboten buang napa ta napa. Ujaring para sepuh ngendikake buang sial niku biasane sok buang sandangan utawa buang napa sing mangagem. Eman-eman. Sandangane si apik-apik kok dibuang. Buang sial. Pun mboten ajeng kula bual. Oh nggih. Buang napa buang? Buang. Nggih. Pun ngoten mawon. Nggih. Mila babakan perkawis menika estunipun panjenenganipun anak Prabu menika mboten sak ngawontenaken pasewakan agung atus mekaten menika. Nggih. Malah estunipun kula menika lingsem ing atasipun paduka menika Nalindra, Gong Binathara. Ratu ingkang nyekel kendho kencenging pernatan amis baci ning negari menika wonten pundhaking Nalindra. Teka paduka kaprawasa dening Pasumpenan. Monggo mboten ngembet dhateng kasugengan paduka, ngembet dhateng Bapa ing Sukalima. Lah kok dilalah kula ora percaya karo babakan Pasumpenan. Pun, Ger. Madaning pasewakan menika sampun pundhat menapa inggih Rembag. Paduka Rembag perkawis Pasumpenan, wondene kula mboten pitados babakan Pasumpenan menika kala wau. Mila ingkang saking menika tumunten sak mangke Ger, sampun ngantos dados raosanipun para kawula, raosanipun para nayaka Punggawa. Pasewakan ditersamaken tumunten kabubarna kemawon. Tumunten ingkang Bapa nyuwun wangsul dhateng ing Sukalima, badhe ngenam-enam dhateng pangandika paduka anak Prabu Ngastina menika Ger, anak Prabu Duryudana. Didhemadaning pasewakan negari Ngastina. Nalika semanten midhangetaken sabdanipun pandhita ing Sukalima Brahmana Begawan Durna. Ingkang pungkasan dadosaken legeng penggaling nata ing Ngastina Prabu Duryudana. Nglenggahi kanyur minangka wardu kanyur udame ganten wardu Jarawangeca. Nginangodra ngabang dur manding dasaring pertala kasaru geger njaba. Piyak ngarsa tangping uri seban punamu apa tekan dari darunane. Ora macan rangke Gajah Medha saka Wandilan. Kejawi sinten ingkang wantun minggah dhateng negari Ngastina. Tanana lan kejawi amung abdi Panakawaning Madukara abdining para Pandhawa. Atmajaning Lurah Semaring kang ora gil nenggih Lurah Bagong ing drajak minggah dhateng karya cingak kang samya mulat. Paman Arya. Wonten dawuh nggih. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabdanipun Bapa Durna. Menika mboten pangling kadi sowanipun Bagong wonten negari Ngastina paman. Lelelele. Adat saben iki sing sowan mesti Petruk. Iki kok Bagong sowan negara Ngastina. Inggih. Mbok menawi Bagong gadah wigatos nggih tumuli katimbalana. Oh Durna. Wonten dawuh. Mugi-mugi menika sanes impen ingkang badhe wababar dados kasunyatan. Dene sonten-sonten Bagong sampun sowan wonten negari Ngastina. Oh, katimbalana menapa wigatosipun Bagong sowan. Miturut praenanipun Bagong menika sajake kaya wong kesusahan. Kaya wong keserakat. Tumunten kaparingana nggih, kaparingana. Sedasa 1000 napa gangsal 11.000. Supados enggal Bagong menika kesah saking Datlaya. Lah ing atase kene iki nggon papaning para priyagong, papaning para luhur, papaning para nayaka Punggawa, wong sing duwe derajat pangkat. Lah kok dienggo drajikan batur, dienggo drajikan Panakawan. Kakang Durna, pripun? Mbok nek ngendika niku sing penak. Mengke nek nganti arep mingsak Bagong nek nganti nesu karo sampeyan malah kriwikan dadi grejekan geguyon tadi tangisan. Giri lusi jalma tan kena kinira. Aja sok kulina ngempukke watu ngatoske banyu. Bagong sowan menika durung karuan jejaluk. Kok malah sampeyan ngarani sing ora-ora. Paman Arya. Munten timbalan gendel anggur biyen. Kula badhe ndangu sowanipun Bagong. Panakawan Bagong. Padha larja sak praptamu Bagong ana ing negara Ngastina. Panakawan Bagong. Nona Amit pasang Kalimantabe
tinebena ing ladune demawaing tawang tuwang linepatna ing tulak manuk podang. Kepareng kula ngaturaken sembah mangabekti kula kanjenengan. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Lha pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan panemene Sira Prabu Duryudana kula cancang pucaking remi dumaweng wijang rumketing gonggong. Andel ora. Kula cancang pucaking weni. Nun, weni dudu remi lho, dudu. Weni. Dumaweng wijang rumeketing Werdaya. Ora gonggong? Ora. Rumeketing Werdaya ndadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan. Sinuwun. Ya Bagong. Prayoga nunggonmu ngadhep. Sampun mboten kirang prayoga nggen kula ngabiyen sami kula mandura. Ana kawan Bagong padha larjo sak praptamu. Pathak patih. Pathak ki sirah nding. Patih Harya Sengkuni. Wilujeng bekti kula kunjung nggih kena patih. Iya Bagong pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripe ndayan ning kasantosan. Oh. Bagong padha larjo sak praptamu. Remban, piye Bagong? Niki kula mengelek-elek. Kula mengemutke karo sampean. Aja sok kulina ngilani karo dadane wong liya, aja sok kulina ngiyas karo wong liya. Arepa Bagong niki pasuryane ra iku ketok memelas. Ning sapa sing ngerti nek Bagong niku pancen kere. Ning arepa kula niku macak kere kaya ngoten. Kula niku wong desa. Wong desa niku nek sugih ra ketara. Pancen sandangane pating sleber. Sleber ki apa? Pating slawi ora karo-karuan. Nek lunga mung nganggo caping, ning lemahku nek menggo guru ki ndiasmu iso. Ngandel ora. Senengane ya wis ngembe dhisik kok. Wong Bagong ki wong glelenge ora jamak kok dimbe. Ngono. Sokalima didu karo lemahe Bagong nek nganti nggon aku kalah karo Sokalima. Sokalima kuwi sampean ora tuku. Kae ora ana sertifikate mergo kae bumi perdikan. Paringane Sinuwun Ngastina. Kowe nek ora dikai Sokalima, kowe iki ya kere, Dur. Semangkean. Apa kowe ora sadar? Apa dikira aku ora ngerti ceritamu? Kowe iki diangkat dadi gurune Kurawa Pandhawa mergo kowe pamer kabisan. Njupuk Gendhaga isi Lengatala nganggo suket dom-doman terus didadekke gurune Kurawa Pandhawa. Ning biyen kowe dek jaman Satama isih enom, isih bocah, kowe turut prapatan ngemis mung goleke sego sepincuk Satama. Kapok ora. Senengane kok ngembe karo wong pengalaman. Nyepelekke, aku rene iki ora ngemis. Aku rene iki ora njejaluk. Ning aku ana Wigati. Karo anak Prabu kan. Sinuwun Prabu Duryudana. Oh iya Bagong, aku njaluk ngapura ya Bagong. Agene ra urung debat piye? Lho. Kok nantang karo aku rumangsane nyepelekake. Oh iya njaluk ngapura sing wis ya wis. Sing ana dibuang sing becik digoleki aku njaluk ngapura. Aku ora sengaja yen to aku ngece karo kowe. Cethu nang kuping. Untung aku iki wis ngrumangsani tuwa. Aku wis semoh kaya enom biyen. Upama aku jiwaku ijik enom, tak ajiar nang kene. Ya njaluk ngapura. Wis ya wis. Ora sok ngembe, aja mengkale kula. Karo sapa wae iki aja rumangsa sampean duwe derajat, duwe pangkat, aja sampean duwe derajat sing dhuwur, duwe pangkat sing dhuwur, anggere karo wong tok ndak sirahe. Tok sepelekke, aja kaya ngono, Mbah. Ra ndek kanca nek carane ngono kuwi. Arepa cantrikmu akeh, arepa sing do suwita siswamu akeh, nek sifatmu kaya ngono kuwi. Cantrikmu lek tresna ya mung mergo kowe duwe ilmu. Nek kon tresna karo awakmu blas ora ana sing tresna. Paham? Iya. Slatak sisan. Bagong sing sabar. Piye?
Ngapunten lali. Ratu kok dipiye? Ya ngapunten panjenengan ya ora supe ali lagu-lagian kula to. Iya. Kula niku sok sembrono. Iya, Bagong. Bagong padha raja sak praptamu. Sinuwun Prabu Basukarna. Wilujeng bekti kula konco nggih sinuwun. Iya ya Bagong, tak tampa pangestuku tamanono Bagong. Lho nggih. Oh, kuwi sing ratu ngawangga digdaya sekti kalintang persasat kondange menungsa setengah dewa kadigdayane we karo aku. Bagong, udah raja sak praptamu. Manten mundur karena wilujeng ya pregan ya Bagong. Aku kowe kok mangkai 10.000. Kowe tak andani ya, Dur. 10.000 ki nang omahku ki ora ana ajine. Kowe ngerti nek aku dong tengok ning ngarepan. Wong mantuk karo aku 10.000. Meng mantuk tok ngono, aku mantuk langsung tak bandem 10.000. Dadi kowe aja ngecek karo aku. Ning nek ngundang Mas Bagong 15. Nek liwat karo muni kanjenge 150. Padake ora, padake cah tipis. Luwih saka tipis. Bono kawan Bagong. Wonten dawuh sinuwun. Sowan tanpa tinimbalan. Nonon. Ana wigati apa? Ingkang sepisan. Kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk. Ya tak tampa. Dungkap angka kalih inggih menika sumene. Caedan. Dungkap angka sing arep tok pangan wae apa? Mboten wonten to? Ora ana. Oh nggih, sumene kaliwati. Ing angka loro sowan kula menika namung boten bedah kalian Sinuwun Prabu Duryudana ning kula niku duwe gegayuhan, duwe pepenginan. Pepenginan apa? Ngaten sinuwun. Sawetawis kula tak crita nggih. Ya, ora dadi ngopo. Mboten kesusu to? Ora. Kula niki kayane urip niku kaya kurang ganep. Ora ganep sebabe. Sebabe kula niku kok ngajan-jane kepengin to sing jeneng wong urip niku ora kudu ngabekti karo wong tuwa. Upamane wong tuwa niku wis ora ana, ya saora-orane anak niku ndongake ana ing pesareane wong tuwa. Ya. Ning kula niki ora iso berbuat seperti ngono. Kula ora iso kaya ngoten niku merga kula niku mboten dong. Bapak kula niku asline sapa? Terus kula niku nuwun sewu nek bapak kula niku isih niku daleme teng pundi nek pun mboten wonten sareane teng pundi kula ajeng ndongake bapak. Kenapa kowe goleki bapakmu teko mapan negara Ngastina? Niki wonten sing aja-aja iku lho. Sing aja-aja iku sapa? Pria bertopeng hitam. Tegese piye? Tegese urung iso tak aturke inisiale sapa. Masih dalam rahasia. Didhawuhi supaya ngopo? Didhawuhi supaya kula niku nyuwun priksa karo pendhita kondang monyor-monyor. Kalau kengrat pendhita sing pancen wis anjayang bawana inggih menika Begawan Durna. Mila kula nyuwun pamunten nggih sinuwun. Sowan kula menika mboten kan betah kalian panjenengan, kula betah nyuwun ngambil Durna sekedhap kemawon. Bakal mbok ngopo? Durna ajeng kula takoni bapak kula niku sapa? Nek Durna ora iso wangsulan, Durna kula kan minggat saka negara Ngastina. Cocok aku ketoke. Nek ora ngono ndak tuman wae. Pendhita kok omongane kok marayati panas. Dipun paringaken kemawon nggih. Nggih. Rai ngaten. Bawa Durna kedah sampun jagung lan pun Bagong menika langkung merayogi Bawa Durna. Bawa Durna. Kula wonten dawuh nggih. Bagong sowan betah kalian panjenengan. Lho. Betah kalian kula? Inggih. Wigatosipun? Monggo dipun rembak piyambak. Kula caosi kamardikan Bawa Durna. Durna ina panalingane rumajaring ratri. Dinenggak jangganira kapisanan.
aning perang Bratayuda ing entos walu gempor manyar-manyar ning Dungkul Wana dadi asas dadi wana Bagong nun ngendikane ana Prabu Duryudana kowe buta karo aku nggih butamu karo aku ngapa kula ajeng nyuwun prisa Mbah kula niku janjane dianak-anake saka sapa lan kula niku bapak kula niku sapa lho kowe iki goblok apa piye kowe 10-an taun nganti mangabad-abad melu karo Semar Badranaya cetha wong semene akeh padha ngerti yen kuwi anake Semar kok tak takon bapakmu kuwi sapa Kusike nek mung perkara kula anake Semar wae pancen ya do ngerti kabeh ning jebul setelah kula cek teng kelurahan niku ternyata kula niku mung anak pepekan kula niku mung anak angkat kula niki jebul mendi adopsi karo Semar lah asline kula niki pengen goleki karo bapak kula sapa nek pendhita-pendhita ngendi pertapane nek ratu alhamdulillah aku anak ratu ngendi negarane nek satriya ngendi kasatriyane lah kok dadi kowe takon aku ajarane sampean pendhita ampuh perkara ampuh karo ora kene aku ora ngerti karo bapakmu mergo laire dhisik kowe kula ngerti nek laire ini dhisik kula mbane sampean nek sampean iku kondang pendhita ingkang wasis ngerti karo lelakon sing panjenengan boten ngerti karo lelakon sing bakal lakon tegese netra sampeyan iki iso nyawang masa depan atau masa lalu mlengking saking menika nek sampeyan wis wani ngadeg dadi brahmana niku sampeyan kudu wani ngaturke bapak kula sapa nek sampeyan ra iso ngaturke bapak kula sapa sampeyan kudu lunga saka negara Ngastina lho kok sik kowe aja ngawur ya kok dadi kowe ngusir karo Begawan Durna saka pertapan Sukalima saka negara Ngastina iki karepmu piye? Derajatmu mung Batur, derajatmu mung Ponokawan kok ngusir karo Begawan Durna. Dasarmu apa? Lho, nek kula omongi dasare sampean mesti mengke kalah. Nggih napa mboten? Ayo Kakek, kandha dasarmu apa? Ngastina iki dhewe sapa? Lho, kagungane anak Prabu Duryudana. Ora penemu sampean. Mergo sampean dibayar karo anak Prabu anak Prabu terus iki dibayar karo Sinten Prabu Ngastina tumuli sampeyan ngakoni nek sing duwe Ngastina niku Prabu Duryudana nek janjane ora Mbah Ngastina niku nggone Pandhawa merga sing dadi ratu sadurunge Pandhawa utawa anak Sinten Prabu Duryudana menika inggih menika Prabu Pandhu Pramuka ngawur Prabu Pandhu Dewayana niku Nalendra Ngastina. Apa ta sebabe? Kok Sinuwun Prabu Pandhu kok ora maringake negara marang para Pandhawa? Sap iki sebab disingkat dadi Sap. Prabu Pandhu Dewayana dibanjut karo dewa nalika Prabu Pandhu niku nyuwun ngampil titiyane Sang Hyang Jagat Girinata inggih menika Lembu Andini dinggo titiyane Dewi Madrim. Dudu Bathik Madrim lho. Dewi Madrim. Nganti Prabu Pandhu sumpah menawi simpulun Sang Hyang Jagat Girinata menika maringaken ngampil Lembu Andini benjang pejah kula sagah manjing wonten ing neraka. Ngoten niku. Monggo Prabu Pandhu pun nate nampi sumpahe Kidang Kimindama. Do nalika Prabu Pandhu bebedak wonten ing alas ana kidang loro lanang wadon arep do piye? Ora usah tak genake sampean wis ngerti dhewe jaman sampean karo jaran. Hus. Melancang ucapmu, ayo wis ngono kuwi. Lagi do ambus-ambusan. Jeneng Prabu Pandhu dipanah terus badar Resi Kimindama nyupata karo Prabu Pandhu ana wong arep sakaron sih ana wong arep saresmi kok tok ganggu mula kowe iso nek nganti wani campur karo bojomu ing kono bakal
tibaning pesti kowe tekaning pati sedhe Prabu Pandhu. Piye ndek bojo loro? Ra iso digapak-gapake. Nah, Prabu Pandhu tumuli dibanjut dening dewa. Sampune dibanjut merga Pandhawa isih cilik-cilik, Prabu Pandhu tumuli nitipke negara kalian rakanipun nggih menika Prabu Destarata. Kakang Adipati, kula titip negari benjang menawi Pandhawa sampun dewasa kula trimaringaken dhateng Pandhawa. Ning wangune Prabu Destarata ngemut gula krasa legi luwe-luwe. Diojo-ojohi karo kiwa tengening Prabu Destarata, ya kuwi adine Ipe. Adine Ipe, Prabu Destarata sapa? Aku. Wis ngaku wonge wis ngaku. Terus nganti tekan mangsane negara Ngastina dadi darwahe Prabu Destarata nek jane kuwi nggone para Pandhawa. Loh, jaman Prabu Pandhu kaya ming abdi kaya ming batur. Kosek. Sing yasa Ngastina iki Prabu Sentanu. Aku ya momong, Mbah. Prabu Sentanu yasa negara Ngastina. Niku nuwun sewu. Kula nyuwun pangapunten lho, kula niku melu ngudak semen. Melu gawe pondasi, melu ngunggahke blandar. Dadi kula niku duweni hak tumraping negara Ngastina. Mula nek Ngastina ngene iki ana wong sing ora iso dipercaya, luwih-luwih pendhita sing ora nyata. Bagong tidak terima. Harus go on. Kleru. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentuk Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Bobotuna kados pundi? Sekedap kir. Wah, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Senopatine bakalan Durna. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Senopatine bakalan Durna merga Durna kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Alistre kowe tak pateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngertine ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake, ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Loh, kok dadi kowe nundung karo Begawan Durna? Ah, ora iso pokoke. Gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Durna tendhangi. Hus. Ah, lole panas maning jajaran surtaning bawana iblis lanat. Lah kok dadi kowe kaya ngono, Bagong? Dinengke karo wani karo Begawan Durna. Aku ki ala-ala ki priyagung. Aku ki piyai luhur. Aku ki pujangganing negara Ngastina. Kok meng diwaneni karo kere gedhi bal 17 kaya kowe iki. Kowe iki dinengke malah nyelangkrak sadhuwuring tenggak. Aku ora ngerti karo bapakmu, arep minggat ya sakarepmu, ora ya sakarepmu. Legane atiku. Loh, kowe kaya ngadeg. Ha wis tak obati ket mae. Satu jam sebelumnya. Mula aku nek krungu swara terus mbregenggeng ngadeg dhewe aku langsung. Ha piye? Adunake kaya ngono e padake. Kowe aja waton ngawuh gawar-ngawur, Dur. Kowe ngunekke aku wong gedhi bal 17 wong elek nyolok mripat. Kebangetan nggonmu nyuwara kowe. Wis ra iso nuduhke bapakku sapa? Kowe sing ngunek karo Bagong. Kowe kang ibarate kaya ngutek-utek macan turu mbebeda raja singa. Singa barong. Penyakit to. Pancen penyakit ya, Dur ya. Lha kowe wani marang krek ning ngarepe Begawan Durna. Sing tak wedeni apamu, ha? Sing tak wedeni apamu? Nek meng kowe nesu nek aku ora wedi, aja kok kowe. Prabu Duryudana kok nesu. Bagong ora wedi.
Sengkune iki apa? Kono susisan. Prabu Karmen. Ya. Karno iki kon nesu. Aku ora wedi. Karto Marmo Sato sak kancane Karto Dendok, Karto Piyo, Karto Adang. Kabeh kon nesu aku ora wedi. Bagong nek nesu ora ora diosawa-sawa. Dadi aku wis niat tenan bengi iki. Nek pancen sapa sing tak takoni, bapakku ora dong aku, ora ngomongake Nalendra Brahmana, ora ngomongake satriya, senopati, lurah. Aji arep apa? Padake apa? Manggil tenan aku. Ngaku ora bapakku sapa? Aku ora ngerti. Wis tenan ora ngerti. Ora ngerti. Tanteni sak rampunging pasewakan, tak adhang kowe ning jaba. Bar bali liwat ndi? Aku wis cecek nang ngarep Gepura negara Ngastina. Durna ketok Jatasi. Mboten sah lole-lole ditanggung kok ya. Wong sampeyan niku Bagong teko ya wis ngeras suarane ora penak. Nek kira-kira sampeyan ora ngerti rak ya ora ngerti tenan, nek ngerti ya mang duduke. Kula mboten ngerti Dik Pati, nek mboten ngerti nggih pun. Omong opanane karo Bagong. Oh Bagong, aku ora ngerti tenan ya, Gong, aku ora ngerti tenan. Kowe aja maksa karo aku ya Bagong. Nek liyane kowe sing nesu mbok menawa aku wani nek kowe nesu, aku ora matamu wae aku wis gila Bagong. Mata kok gedene kaya ngono kuwi. Kuwi mata apa-apa? Aduh, kayak abang kaya ngono kuwi kowe nek nesu mendelik kaya ngono kok matamu kaya ndok ceplokan. Muni piye kowe? Muni mripat ku ndok ceplokan. Ora muni tak tambahi brambang tak ajar. Tak ajar tenan ya. Ora nyepeleke lho. Bagong nek katokan teneng abang ini berarti malam ini dari sore sampai pagi Bagong ngerol. Tenan iki aku ora baen-baen. Ayo, pokoke kowe kudu ngerti. Aku ora ngerti tenan, Pak. Ora ngerti tenan. Ora seret jopo. Bapak Daryo Wonten dawuh nggih. Lah ngaten cetha perlambang kula tampi Bawa Durna badhe nandhang kesisahan krana kula nampi welami lumantar merganing pasumenan. Inggih. Menika lajeng kados pundi? Kula semanggaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina mangkebyake para Sata Kurawa. Kon belani Bapak Durna Bagong dikroyok aja nganti cilik loro gedhe tekaning pati pujangganing negara Ngastina. Nyeret yo nyeret ora yo liwat sing alus. Oh, medhon undak-undakan barang aku diseret. Nganti sirahku suarane tok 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 tok. Apa ora kowe? Nyepeleke. Aku nek wis nesu ora baen-baen. Oh, kowe engko tak kandhake bapakmu yen kowe gawe geger negara Ngastina. Omong. Omong, Semar tak pasung ning pawon. Ora bakal wani Semar ngelekke karo aku. Gareng wis tak ancam, Petro wis tak ancam. Truk, Reng. Ya bengi iki arep dadi lakon. Nek kowe arep ngisuh ngandhane aku pampak sirahmu. Do pucet sirahe. Mula bengi iki aku gleleng tenan. Oh, kowe engko bakal dikeroyok dening Sata Kurawa. Piye? Keroyok dening para Sata Kurawa. Lho, Bagong rene iki ora mung ijane. Lho, kowe nggawa kanca? Nggawa. Wong pira? Wong 5. Papat to 5, papat. Papat 5 karo aku wis pas. Arep perang par gonggong arep. Ora guyone serius iki. Ajar tenan kowe. Kowe engko bakal dikeroyok dening para Sata Kurawa. Ngene, Mbah, kowe iki men kepenak kok. Bagong, kowe iki anake Begawan A misale. Utawa kowe iki anake Prabu B. Apa kowe iki anake Raden C. Ngono ki mengkari omong, mengkari kepenak. Mengkon ngene kok rekoso. Hah? Aku ora ngerti tenan, Bagong. Aku ora ngerti tenan. Aku ora ngerti tenan, Bagong.
Aku aja tak duduk. Aku memang arep ngelapi keringet. Ora arep ngampleng karo kowe ora. Aja sumelang, aja sumelang. Aja wedi, aja sumelang. Iki mengko Kurawa bakal teko mrene ngroyok karo kowe. Nek kowe ora gelem ngeculke karo aku. Halo sayang. Karo kowe. Ora karo kowe. Jijik aku. Untune ae ireng-ireng ngono. Ayo kowe mawar ngundhake Kurawar ngeroyok aku to saiki Nolea. Nolea sapa? Sapa botoku Nolea? Pendhita kok nangis kaya Yamaha 75. Ngak. Ya nek nggawa damen ora kuat ngak. Piye, Gong? Mboten ngerti wonge. Lho, ora ngerti. Mboten ngerti. Jare pendhita pengpengan. Mboten ngerti kula kok dadi ora dong niku. Terus kula ngancam nek pancen ora ngerti jauh diajar ya kula seret saking Datraya. Bagus. Mergo sing dadi harapane menungso, kowe takon karo sak pepadane menungso, Begawan Durna kuwi saora-orane iki gurune bapak. Bapak kowe satriya pengpengan kowe Suwitara Durna nek Durna ora weruh, gunane apa nganggo sandangan cara pendhita? Gunane apa nganggo sandangan cara brahmana? Teteli sandangane. Dadali, turake katoke cawet. Gulake bantu jepreti. Aduh. Kurang lakone wis mules aduh. Aduh, Bagong, aja ngono ya Bagong. Aja kaya ngono ya Bagong, aku wegah tenan Bagong. Kowe kudu bloko ora boko iki. Alga Joko wis nang mburi lho. Ngati-ati lho. Mas aja diperai. Mas aja diperai. Kok kaya ana campur sari to, Den? Lah piye? Ndelok sik ning Durna cekeli. Yo ndelok sik Durna cekeli. Tan kausa manjing wonten gupit sangar-sangaruk. Menawa ganto kecapon eka semanten Begawan Durna ingkang linarak-arak dening Lurah Bagong. Acara seneng-seneng wis paripurna. Lagu terakhir ya kuwi Liwung. Kowe saiki ngaku ora wis tak nehi kesempatan tak nggo mikir selama aku ndelok bintang tamu. Iki mau kowe tak kon mikire wadene kowe ora iso menehi keterangan karo aku. Kaya jumbuh kandhaku ngarep kowe kudu lunga saka negara Ngastina. Ora iso menehi keterangan karo Bagong. Percuma kowe dadi pujangga negara Ngastina. Aku ora ikhlas nang Ngastina dilenggahi pendhita kaya kowe sing ora ana nyatane legane ati. Kowe lha mati dengan kepangul mungging ayuda kepapak bawatnya bentar kepapaknya mungging ngaloka menungso ratatanan indah-indah derajatmu kedibal kowe ming Panakawan
wani gawe geger negara Ngastina, malah kowe wani nyempalani karo bapa Penemban Duna. Bagong, aku sing ora nrimake. Sawangen Kurawa seglaris papan bakal sak biyantu karo bapa Penemban Duna. Apa bareng kira aku wedi ha? Blas ora ana wedine aku. Nek meng Kurawa wae aku ora jinjo mula aku wani ngeret-eret Begawan Duna pancen tak pancing niatku men Kurawa nesu karo Bagong. Nah, dipangan umpanku karo kowe Karta Mondol. Karta Marma. Arep ngapa kowe? Arep nganu ngajar Bagong ora wedi aku. Bali ora kowe. Sesuk ora bali, saiki ora bali. Bali nek wis entuk keterangan karo Begawan Duna, ora entuk keterangan saka Begawan Duna, taunana Windarana ora minggir saka pawan kene. Kendharat tanganing Karta Marma panggah tayani regane ngati. Bagong kowe Antasena. Tumbak jebol dadam. Mati aku. Wah. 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 Mati he. Wah. Waduh. Mulane Bagong gleleng pacai gebelo sirai. Dicobaji karo Antasena. Oh, Pakde.
Panjen aku ngancani karo Bagong. Mergo Bagong ponokawanku kepengin goleki bapakne. Aja sira. Piye? Mudula. Bagong tekan ya kricung cara sikile. Arto kapake bojo cari kricung sikile. Undurna Antasena sik jebul jajawu dibano. Yo. Modal wis jan. Modal. Iya. Modal we. Hot. Wah. Jajah merata imbagian padha-padha. Coba Bagong. Kowe aja gawe kisruh. Negara Ngastina ayo bali bapa begawan Durna. Ora ngerti sapa bapakmu. Mula kowe aja budhek banyu bening kahanan negara Ngastina. Kowe bali ora? Aku ora bakal bali. Tahu nono Windana ora bakal bali. Bajigur kowe ngecek aku kowe. Kowe ngecek kowe, ora ngecek. Wong gagape kok arep gleleng. Hah? Sawangan, Kartomarma, Surtayu. Kabeh mundur. Lah kok kowe wong ngomong ora cetha arep gleleng. Arep odor. Wasem. Durung tekan nggone wis dijebloke. Ayo, areng apa? Titi bantanganku kekrakon tinjung kamu. Ya. Kowe iso mateni Bagong bumi langit tangkepnya. Gek diantemnya. Dan iki ikhlas lahir batin, ora ikhlas sebab apa-apanya. Tak jajal wong gagap ki omongane piye? Antemane piye, guys? Gak omong, guys. Gak omong, gak ngantem, guys. Kok omong klerak-kleru. Kelakon mati den aku nyo. Biar kowe. Agene meng kaya ngono. Aku iku lino ketiban kambil tak kandhani. Dadi nameng antemamu ora sepiro wae nyo. Lho. Kowe rasa gleleng, mula aku wis tak omong karo kowe to, kowe iki nek gleleng senengane ora iso kaya ngono kuwi. Asem perang disambi golek laron. Kayane kaya eman-eman iki nek nang nggon aku wis tak campuri ndok. Temanja banget. Ayo nana pancen kowe. Titik. Oh, mencok raiku barang temenan. Wah, walesen. Cici traksi. Aku warsen. Kepiye? Aku warsen kowe ora mundur mungsuh Bagong tinjungake ra nyawamu kowe. Kapokmu kapan? Penabuh iso tak hapusi. Kowe aja sembrono. Ayo. Gek. Anon markane Pak. Tenan saiki tenan yakin. Aku ora ngapusi, aku yakin iki. Ndak aku ngendi dihapusi pengrawit cilok aku mati jere aku.
Bagong ngamuk diwangi Antasena. Kurawa bubar maut mundur. Mundur. Citraksi barang ya wis perang. Pun man. Ketemu sapa? Ketemu sedulur. Lagi ketemu Bagong. Mungsuh Bagong kok kalah nek cara aku isin. Nah, kula kok biasa. Ora isin. Isin gone ngendi? Isin iku dienggo mermilang. Bagong sajake bar-bar meguru anyar. Kukul antem sirahe rapopo man. Suarane mak klothak. Kok kaya ngantem bathok klopo. Wonge ngletak. Sing ada memendono matane. Terus kula Citraksih mundur iki merganing patimu bres. Kowe diantem udan. Oh. Wong edan ora candas lho digebuki brus mangkel man. Pun cici loko nek ming musuh padha satriya wae ora masalah. Nek mungsuh wong edan-edan ngoten nika Kurawa kalah isin menang ora kondang. Nggih ta? Heeh. Mula niki sing dadi tok sumbering perkara niku Bapa Penemban Durna. Bapa Durna di Bapa Durna diwenehke kalih si sapa jenenge Bagong mawon terus mengke pripun supaya ana penyelesaian permasalahan. Iya. Neng nang dudu. Nek nganti niki mengke sesampeyan tetep ngetapke para sasata Kurawa nyenyemelangi mah. Bapak Bagong nek ngamuk medeni. Pun kula semanggaken. Piye ne? Kancamu piye? Isih ora Kurawa? Nek isih kon maju, kon methuke Bagong. Nek Kurawa entek patihe ngene, uwek-uwek cangkeme. Aku kira melu apa-apa. Aku kira melu peperangan iki. Wis tak anggap melu kowe. Anggere Kurawa isih ngroyok Bagong titenono. Aku nek saya mangkel. Ora kok Kurawa sing tak bondo kabeh. Ning klebu ratu Ngastina melu tak bondo legane ngatiku. Lah diwasa. Piye kok? Nun piye? Niki sing disandra wau malah mlayu. Sapa? Durna. Lah aku ngoyak kowe dilarak karo Pak Dikartomarma. Durna ora ana sing jaga. Mula Durna mlayu. Niku kudu kecekel kudu ditakoni teng pundi bapak kula. Nek ora iso kecekel ngrekoso. Arep takon sapa meneh ora takon Begawan Durna. Terus karemu sampean tanggung jawab iso nyekel Begawan Durna. Tak cekeli. Kowe ngoyak saka kene aku tak ambles kuwi tak methuki saka kono. Siap. Kula niku menjane mung arep takon karo sampean, mawang sulan. Nek sampean ora iso wangsulan, sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Wis niku mawon titik. Syarate mung niku mawon. Ora werna-werna. Bagong, aku kuwi ora ngerti tenan ya, Bagong. Kowe iki ya aneh kok takon karo aku. Nyatane uripe iki dhisik kowe karo Begawan Durna kok dadi kowe takon aku. Ora ana jamal mek ngerti aku kok ngerti karo wong tuamu ki sejatine sapa iki aku ora ngerti. Sampeyan niku dadi pendhita sing ampuh. Panjen. Mula sampeyan kudu bloko. Aku ora percaya sampeyan ora ngerti. Mula sampeyan kudu bloko kalih kula nek sampeyan tetep ngandhake ora ngerti, aku ora trima tenan. Bagong aja, Bagong. Ora iso. Wah, candala bondo, lebake pakun jalan, pakake macan. Jane ora mlayu. Ngopo, Mbah?
Bagong, aku minta maaf. Aku njaluk ngapura. Aku ora iso ngandhake bapakmu Bagong, aku aja to pilara ya. Cangkemku kleboni walang. Aku njaluk ngapura ya Bagong. Piye, Gong? Kowe niki sing kudu menghakimi aku. Asli aku wis. Aku mangkel nek carane ngene iki. Saman bloko mboten. Aku ki ora ngerti. Aku ki ora ngerti tenan Bagong. Wis, nek ora ngerti, titeno tendangi siramu. Sik, Gong, sik, kowe aja ngawur. Iki pendhita lho, Gong. Terus Nek pendhita tok kurang ajari tok tendangi sirahmu, aku sing ora trima. Arep dikaya ngapa iki gurune bapakku. Durna ki tau tate mulang ilmu karo bapakku. Kena kowe nesu ning aja terus mulasara kaya ngono. Bener Antasena. Matur nuwun ya Putu. Aku wis tak lindungi. Meneng wae tak rembuke sing apik-apik, Mbah. Iki lho cah Bambong ning ngerti tata krama. Ora terus apenake dhewe. Terus Ra entuk ditutuk dijotosi ra entuk. Ora entuk. Kena kowe takon ngoyak kena ning aja nganti nibake tangan. kowe jane melu ngendi kowe? Molak-malik kowe no, Sena. Ora positif kowe. Ora krape netrane ngono iki. Mau ngewangi aku saiki ngewangi Durna. Aku ngewangi Durna iki mergo Durna iki gurune bapakku. Nek kowe arep gendak sik karo Begawan Durna aku ora ngiklaske. Kena kowe ngoyak nganggo rembug ning aja terus bengok-bengok kaya niki luwe-luwe kowe arep njempalani karo Bapak Durna, Yang Durna. Aku ora ngiklaske. Iya, ketok gedhamu saiki. Ketok lorekmu kowe. Kowe ketok ngewangi aku nek jatine kowe ngemuli karo Begawan Durna. Ora masalah. Ora masalah. Kowe ngeman karo mbahmu ora masalah. Ning aku saiki iso nitik. Aten-atene Antasena iki kaya ngapa? Njaba karo jerone wis beda. Cangkemmu sing apik lho, Gong. Cangkemmu kowe. Lho. Wani karo aku. Meng perkara Durna lho iki. Meng perkara Kumbayana. Kok dadi awake dhewe nganti geger kaya ngene iki. Padahal mau sing ngakon kowe. Ndara Antasena kula kepengin takon teng pundi dununge bapak kula. Ayo tak terkira nek Durna. Takon Durna nek Durna ora iso ditakoni ra wangsulan jotosi wong loro. Mau omongane sapa ngono kuwi? Iki tak rekam ning HP lho. Lho. Isih tak rekam ning HP-ku. Aku saiki kowe nutupi karo Begawan Durna. Wes aku nek kowe jotosi Durna aku ora entuk. Aku arep nekat. Nek kowe nekat saiki wis beda perkarane. Beda perkarane? Ora aku ngewangi kowe, aku ngewangi Begawan Durna. Ngotar kowe. Arep ngapa kowe? Oh, sepelekke ora. Arep kaya ngene iki akeh wong belani, akeh wong tresna. Mula saiki kowe arep ngapa? Kowe arep bantu arep Begawan Durna? Kowe arep ngrincong sikile Begawan Durna. Ayo, bandanan aku. Konangan putuku Antasena lebur tumpur tanpa dadi. Weh, gleleng iki saiki. Wah, suarane terus kaya nyewa sound system ya. Bengok-bengok sak penake dhewe. Apa dikira aku wedi, Mbah? Dume sampean diwangi Ndara Antasena, aku wedi karo kowe. Gong, kena kandhane ora? Ora. Lho, ora basa. Ora basa ora wong kok. Aku wis nekat tenan ya. Mati nang ngene awujute kok. Bangane bali doyak-oyak bang plecet. Wong modar nek kene mbok ya wis. Nek ngono kowe ora kena tak kandhane. Ora, bakal ora kandhani. Antasena. Nek Bagong ora kena dikandhani, pateni wae. Gunane apa duwe abdi jenenge Bagong? Oh, cangkeme elek ta iki. Cangkeme elek iki pendhita kaya ngono iki. Wah, lambene jan senengane nglincipi cara papak. Nglincipi perkara. Wis saiki kowe keleren ora? Ora. Ning aja ngantemi Begawan Durna. Tetep tak jotosi. Nek kowe jotosi Begawan Durna, mungsuhe aku. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Nek wis kaya ngene iki aku wis nekat tenan. Nek ngono kowe wani tenan karo Antasena. Sing tak wedeni apamu? Iki mergane. Ayo, bangga tayoni negane ngati.
Wong kok ora hafal sandiwara. Modar wae. Tonjo nganti mlengkung. De pasir. Pripun Kakang Durna? Kula manggotang, Dek. Kula manggotang. Bayak tugel. Waduh, Tenan niki. Mesti di gift. napa? Di gift. Digip. Gift kok ya gelem kok kula. Mana wae lah eneng sing wangi. Lah tak wong mlayu ketiwanan. Lho kok ngerti sandiwaraku, Gong? Lho pemain ketoprak. Aku wis paham sampean kedap-kedip mripate. Lha wis oke. Ini jak Brahman iki. Kok Durna kok ya ora sadar. Dek gleleng banget. Barang sampean iki mergane pati kuwi ya cancut tali wondo jebul tepat. Lek ku ngantem sajae keseron, Gong. Tak antem nggon cengel terus ndungkluk. Terus tiba ning lemah. Cacat ora ya? Cacat sing wis pirot-pirot kok wae. Nek kula ora pati parah wong kula nggon bathuk. Bathuk niku atos kok. Iya. Terus iki karepmu piye? Terus niki pripun? Kula ngemudi jelas Durna ora ngerti. Janjane aku arep ngenehi dalan karo kowe ning aku wedi, Gong. Wedi masalahe? Nek aku katut-katut mengko aku nampa duka. Luwe-luwe aku bakal dipidana. Sebabe Sebab ming ana siji sing ngerti, kudune ngerti ming ana siji. sapa? Dewa. Dewa. Papane ning Kayangan. Kowe munggah ning Kayangan Suralaya. Lho, apa isih ana kereta? Lho, Nek jurusan Surabaya ki ndak mau jam 6. Suralaya basa. Wah, Suralaya to? Krunguku Surabaya. Suralaya. Terus Matura Bathara Guru, bapakmu sapa? nek Bathara Guru ora ngerti, tak bubarke murite. Lho. Muridé sapa? Murite Bathara Guru. Bathara Guru ki udu guru sekolahan kuwi udu ning Bathara Guru. Urung tau ketemu e. Tangane papat. Wah. Nek kosokan suwe kuwi. Lho. Kok suwe? Keleke papat e. Ndak sung kelek loro wis suwene ora jama-jama kok keleke papat. Kuwi Kayangan ana ngene takon, Bu Kulun, kula nyuwun prisa bapak kula sinten? Nek Bathara Guru ora ngerti, Amuk. kowe kok seneng banget nek ngajani aku elek kowe. Lah arep ngopo nek ora ngerti arep ngopo? Nek aku modar seneng. Iki ki mung titahe. Dewa ki wong sing nguasani kayangane. Ditau kae aku nek nyawang karo kowe iki titah sing kena lara lumbeting pati. Maksude? Iso lara ning ora iso tekaning pati. Wah, malah rekoso lho kuwi. Nek upama lara nganti lara banget aduh mongko ora mudar-mudar malah kesiksa lho. Mbok kata-kata kuwi dilangi wae. Ora kena lara, ora kena pati, ngono malah penak. Kowe titah sing ora kena lara, ora kena pati. Nah, Munggah ning Kayangan. Ora ana sing iso ngalahke karo kowe. Yakin aku sumpah. mun nek nganti kula kalah cemplungke Kawah Candra di muka, Tak susul. wah, mengbluk iki menan. Iki meng kata-kata kosong iki mengane. Iki nek carane majalah ming pawartos sanes kasunyatan iki. Engko aku nyusul nek kira-kira kowe sing menang aku tak ning donya wae engko ndak dikira aku sing aja-aja karo kowe. Ngoten iki? Iya. Oke, ora masalah. Terus Kayangan niku liwat Ngabur. wah niku tikete larang. Mabur piye carane kowe anake Semar? Ning nganti ra iso mabur percuma. Ala dene kuwi anake Semar, anak angkate Semar, anu golek karo bapakmu sing tenanan ming mabur kok ora iso. Oke. Mang tonton Den.
padake. Arep ngopo kowe? Matek aji. Tekan kayangan. Ya muga-muga ora temangsang. Mabur kok temangsang. Ora nganggo kendali rak mabur. Wah, mripate merem-merem. Meneng ta iki lagi ndonga. Mah dilokke ora wis men. Ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko gelu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Cing ciripit gula batu kejepit. Ciwalang kaji koko belu dem-dem. Misra ta? Wis munggah. Nelemu nganggo aji-aji kaya ngono kuwi tekan kayangan sesuk malam Minggu. Bus ngono. Ora duwe. Neng Madurana. Neng ya, Kang. Tak suwun terus sing gawe jagat tak tendang boko muska kene. Aja pati-pati tiba nek ora tiba kayangan. Siap. Wis siap kula. Ya, ngati-ati ya. Ha wis. Mas Tunama Sidam karing bawana langgeng. Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Perkencong warudayong pak pong bu bolong kali cedhi sapa sing gawe punawi di Kakang rumaos bingung raos sing manahipun ingkang rayipun Manikmaya ingkang sekawit kamontenan kayangan katingal ayem tentrem nanging dumadakan wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat. Kakang Narada menika saking dayanipun menapa? Nuwun pamunten, Di. Menika mujutaken satunggiling pandangon menapa panodi tumapipun Ngara Gusti Pangadal sebab paduka menika dewaning para dewa, nalindraning para Jawata. Mesti kemawon boten badhe kekilapan dhateng mubah musikin titah. Nanging sebab menapa? Dene paduka dadak ndangu dhateng Ngara Gusti Pangadal. Adi Pramesti. Kakang Narada, punapi? Ngibaratipun kula menika ingkang damel cangkriman, Kakang Narada ingkang kedah mbatang cangkriman. Mboten wonten jamak limanipun ngatasipun kula menika ingkang damel cangkriman, Kakang Narada. Mboten purun nyangkrim, nanging kula ingkang mbatang cangkriman. Menika naminipun mboten nilok, Kakang. Dalah. Inggih. Menawi kula mekaten, kula namung badhe munjatung sapa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sejatosipun kayangan menika mboten wonten lemah sangar kayu waeng. Pandhita malih tingal menawa dene wujuding satriya ingkang seleh kasatriyanipun tuwin ambrahmana menika babar pisan mboten. Namung mugi antatosna ing kawuningal. Bila jagat geger menika dipun sababaken namung tingkah lampahipun titah pujangkara ingkang mboten gadhahi derajat tuwin mboten badhahi kaluhuran wonten ing ngarsa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Namung titah menika kawula alit, nanging nadyan kawula alit kawasa akarya gara-garaning kayiwangan. Lan mugi antatosna ing kawuningal. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke boten limpat, boten pinter anggenipun ngungkap dhateng lampaning jagat. Tartemtu badhe ngembet utawi dabe malembar wonten ing kayiwangan Suralaya mriki lho, Di. Menika ingkang dados kuwatos sing manahipun Raka Sidi Pangadal Adi Pramesti Bathara Guru. Rikat lampahing rata tan pantara prateng sukuning argaram kang tumingal Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna Mbalaksana. Kasara ingkang wantun minggah wonten ing Bali Martya Kundha Manik.
Nenggat majanipun Lurah Semar, ki Lurah Bagong nyerpepeh pindha soto meterang-arang karya kagiat Kang Samya Mulat. Apa ta? Ora lidhok ujaring wong daplok. Inggih menika dititah ingkang kula ngaturaken damel gara-gara wonten ing jagat. Bagong Kakang. Nggih. Mboten kinten babar pisan teka Bagong karya gara-gara ning Kayiwangan. Ing mekaten tumriki timbalan napa-napa wigatosipun Bagong sowan mongko tanpa tinimbalan. Ponokawan Bagong. Padha raharja sak prapta kita Ponokawan. Hong ilaheng. Gus. Agak kita nganggo sebutan dewa iki piye? Karang kula pun mapan wonten ing kayangan menika kedah saged genepi dhateng tata krama. Lah ning ora kena titah ora kena nganggo hong ilaheng. Awi kena kebacut ya Pukulun. Ya wis teruske. Awi kena mangastu manana masa sidam. Pukulun Bagong kula ngaturaken sembah sungkem pangabektinipun ing ngabdipun Ponokawan Bagong Pukulun. Iya Bagong. Pukulun ana apa? Menawi Pukulun Bathara Guru astanipun sekawan menika ngripun pados kaos wonten pundi Pukulun? Gak tenan ta. Iki senengane apa-apa kok ditakokke kok. Asal usule wong pinter ki mergo ora isin tetakon. Ha nggih ta Pukulun? Cobi niku nek tuku kaos menungsa lumrah, monggo tangane papat. Napa bolongan siji dinggoni wong loro? Napa mboten sesak? Hai, silakan. Bagong, wonten dawuh Pukulun, ulun mboyanate ngagem kaos. Mekaten Pukulun? Iya. Oh nggih. Kok astanipun ingkang kalih sedakep Pukulun? Napa sampun mati rasa? Bagong, wonten dawuh ulun ki Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Manikmaya. Ulun ki kami tuwaning Kayiwangan. Kula sampun prisa Pukulun. Pukulun langgenipun ngunjuk benjang menapa menika ngedhep teko wonten mriki. Tak tuthuk gendhelmu lho nggih. Iki dewa e. Pukulun sinten sampean? Ulun Bathara Antarada. Wah, sing sok berkencang waru dayang nek pinggir kali ngoten nika. Iya ora diyani ndak malah tekan ndi. Weh lah aku nang kene ketemu dewa-dewa ingkang wonten wingking panjenengan Ulun Bathara Indra. Weh lah bintang televisi. Bintang televisi iki sapa Indra? Dono Kasino Indra. Ora ana ning kari Indra tok. Lah nggih mulane Dono Kasino ora melu sowan mergo ora ana. Sing ana Indra tok. Bagong, wonten dawuh Pukulun. Pukulun. Apa wigatine dene kita sowan ning Abyantara Ulun? Pukulun menika satunggiling Jawata ingkang mboten ngertos rasa blas kasihan. Apa meneh iki? Bocah kok apa-apa dilokke ta iki? Kena ngapa kita matur kaya mengkono? Pukulun mesakaken sapi kok didak-idak. Kuwi lembu andine titihaning Sang Hyang Jagat Girinata, sapi didak-idak. Kula bae Pukulun. Mungkin kula sik ngaritke. Bagong kita aja edan. Bola-bali nek bocah ndugal kewarisan. Nggih Pukulun, apa wigatine? Sepisan kula ngaturaken sembah pangabekti kanja wonten ngarsa paduka pikulun Sang Hyang Jagat Dunia Jagat Giri Pratingkah. Nyun ngapunten mboten apal Bu. Jagat Giri Pratingkah. Ulun tampa pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jemet paripe. Mugi anadosna engkau napa katentremaning manah kula Pukulun. Iya Bagong. Dene dungkap ing ngangka loro. Pukulun panjenengan menika sesembahanipun para titah wonten ing ingkang gesang wonten ing Madyapada. Sedaya para titah menyembah lan paduka Pukulun. Mboten wonten ingkang mboten nyembah lan panjenengan. Mula panjenengan menika satunggiling dewa ingkang mangertos dhateng mobah musik ing titah. Pukulun, berarti sampean sok ngertos nek kula dong kalih bojo kula. Mbuya Bagong. Nun mbuya. Mbois kok mbuya.
Boya iki ora. Wah, ya ora ngerti kok. Tak kira nek boys. Ing ngangkat 3 sejatosipun manah kula menika menangis, Bu. Ati kula menika nangis. Sebab menapa? Kula menika mboten nate tepung kalian tiyang sepuh kula. Bagong, apa? Hus, basa wonten dawuh. Kita iki piye kok dadak nangis ati kita? Wong ditutup-tutupi kita kuwi anake Semar. Bong. Kamu tukang bohong. Malah nyanyi barang. Kita kuwi anake Semar, dudu. Semar ki meng bapak angkat junjung. Semar ki bapakku Pupon. Ngoten. Dadi asline kula niku anane Bagong urip ana ngalam padang, mesti eneng sing anak-anake. Ra mungkin menungsa kok mledhek saka watu. Ra mungkin. Ra mungkin kula kok tiba-tiba wonten jeluk langsung teng rumah bersalin tanpa ana simbok. Ra mungkin kula niku diciptake saking tumindake bapak kalih simbok. Mula kula ajeng takon bapak kula sejatosipun menika sinten, Bu Kulun? Bagong, dalem ulun critani. Waduh suwe iki. Mbuya. Ulun tak crita kelawan jeneng kita. Kita kuwi sayekti mbuya dianak-anakake. Sabab ngerti yo. Kita kuwi asale saka ayang-ayangane Kakang Ismaya. Nalika semono jeneng kita kuwi dudu Bagong nanging Gombak. Ombak. Gombak, ombak dengkulmu kuwi ora. Satemene kita kuwi tuwa dhewe tinimbang Petruk karo Gareng. Nanging gandeng kabeh mau pinesti kita tumuli dadi nom. Sing dituwake Gareng karo Petruk. Ning sejatine kita kuwi asale saka ayang-ayangane Semar. Mula yen to kita goleki kelawan wong atuwa kita ora bakal ana. Ngono Bagong critane. Kok kaya ming dapusi ta ya? Ora mungkin wong kok digawe saka ayang-ayangane Semar atene. Ayang-ayangku dhewe tak gawe wong wedok ayu. Terus tak pek dhewe. Sampeyan ampun ngayarawa. Ampun ngayara. Ampun gawe cerita sing ora nyata. Niki kula wis tekan sirah lho emosi kula. Kula bar ngamuk teng Astina. Durna bar tak palu sirahe. Niki kula munggah teng kayangan wigatine nyuwun priksa kalih sinuwun pukulun Bathara Guru. Bapak kula sapa? Kula omong nek wangsulane Bagong, kowe dumadi saka ayang-ayangane Semar. Kita kuwi ora dianakake lan kita kuwi ora dikandhut dening suwijining wong wadon. Emahku padake cah cilik. Emahku kudu ana. Ra mungkin bapakku ora ana. Bagong kita ki aja ngeyel Iwang Kulun maneh kaya wis mata wis ngendika apa anane. Kowe meneng wae mbah tak jengking lho kowe. Meneng wae. Sing dadi ratu ning dewa sapa? Iwang Kulun Bathara Guru. Ha wis. Dapukamu apa? Ulun kami tuwa nek ora ana genduren meneng wae. Kami tuwa kok rewel. Kulun. Iya. Kula nyuwun priksa Bu Kulun. Bu Kulun kedang paringi dawuh, sinten bapak kula? Ulun wis matur apa anane. Ulun ora percaya. Ulun sapa? Ulun iki. Nameng cerita kula dadi ayang-ayang ora percaya, yakin sumpah ora percaya. Kula mah nek diawan yang diwangsuli kaya ngono. Yen kita ora percaya kita moh kita arep apa? Tantrimane Bagong. Ora mung jagat sing kula obrak-abrik. Bu kula ora iso nduduke bapak kula sejatine aja takon dosa. Klimpangke saka sira kandha warung. Caitan.
Rada petuk. Kuwi ra malah kurang ajar ta kuwi. Kita iki karepe piye? Bathara Guru kok tok getak nganti mlayu. Kowe mlayu ra we? Kowe ra mlayu ditenono we tak nggo dolanan asli. Tak ilangin tupe tak nggo hibur-hiburan lho. Padake tawon ora. Sapenake dhewe. Kowe mulung ora? Bathara Raja sampean ngerti ra Bapak kula sapa? Kula ora ngerti. Ah, padha wae iki. Plocot weteng wis. Sapenake dhewe ora. Sampeyan kami tuaning kayangan ora ngerti bapakku ngapa mbegogok nang kene. Hah? Pak ulang-ulang modar dening aku. Bagong wong kang kaya kowe padha karo wani marang kadewatan. Iki putrane Bathara Guru ngangka catur Bathara Indra ingkang bakal mbondo lawan kowe. Yen perlu tak lebokke ning kawah Candra Dimuka. Kowe sing tak lebokke nang lemari es. Ayo, aku Surakarta Jakarta. Dewa-dewa. Gleleng tenan Bagong bengi iki. Dewae kalah karo aku. Bathara Guru tak getak langsung mlayu saka Sela Kandha Waru Binangun. Bathara Antrada ndelik Indra numpak mobil jeep. Langsung lunga. Apamu kapan? Kayangan sepi banget iki. Piye iki? Ora ana wong kuwi. Tak mlebu ning Karang Kawidadarene apa ya? Sempatan iki. Ya iki mesti widodari lagi adus. Arep menek uwit jambu dipa nirmala nginguk widodari. Jare widodari iki ayu-ayu. Ning aja engko ndak malah ora ketemu karo bapak aku makokean dosa. Nduk goleki bapak ora ketemu malah niatku malah elek nginjen para widodari-widodari. Tak oyahe Bathara Guru. Kowe iku nek ora tak takon sapa meneh paling dhuwur ya mung Bathara Guru kok. Lho, Guru. Iki murid wis mlumpuk. Kowe arep mulang ora? Malah mlayu-mlayu. Hei. Omar Bakre. Jan wis, nek ora ngono, Bathara Guru, ayo aku ki takon tenan ora sampe ngawut dhewe. Kalang gimana gelar pandaan muncar non lir kekenang sureng sorotetan badang. Koko Prabu wonten timbalan Nyai. Sewu-sewu kalampatanipun ingkang rayi tadah wadana. Dene sawetawis paduka Kanjeng Koko Prabu kepareng lenggah wonten ing Praja Ngamarta. Nanging dereng nampi dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta. Ih, mboten dados menapa Yai mbok menawi wonten bab ingkang kapenggalih dening paduka Yai Prabu saengga jengandika supe anggen paduka sampun kepareng lenggah dampar negari Ngamarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Kresna kakangku aku ngaturake basaku. Iya Dimas Werkudara Tatomba. Pangestunipun Kakang Tampanana. Koko Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Arjuna Tatomba. Pangestunipun Kakang Tampanana Janaka. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti nggih Den. Iya Kakang Semar Tatomba. Pangestu Tampanana Kakang. Kula tampi ndadosaken jimat ora kaya adat sabening Kakang Nayantaka.
katon cawus guwayamu rengu pasuryaning Kakang Semar ana wigati apa Kakang Nayantaka? Kula nyuwun pangapunten. Estunipun badhe wonten atur ing kula unjukat ngersa Paduka Sang Nata. Kakang Semar darpi atur apa? Mugi ndadosna ing kawuningan. Mbok menawi menika sanes bab ingkang wigati tumraping pepunden kula Pandhawa. Nanging wigati tumraping Semar. Lire kepiye dene Kakang Nayantaka paring dawuh ing mengkono? Den. Anak kula Bagong nilar griyanipun. Mongko niki wau mboten tumut gara-gara. Namung anak kula Petruk kalih Gareng. Kula wis takon sanak kadang tangga tepalih ewadene jarene mboten wonten ingkang ngerti wonten pundi papandunungipun anak kula Bagong. Nggih ming namung aturuningga kemawon mbok menawi sakwanci-wanci anak kula dipun kersakaken utawi badhe dipun dawuhi menapa kemawon. Sakmenika nembe mboten wonten tegesipun mboten nderek sowan wonten negari Ngamarta Ndara. Miat langening kalanggihan aklar pandan moncar tinon lir kekonang sumsara tetan padhang kasoran bacaring purnaming gegono dasari mangsa katiga dereng ngantos parepasa mimbal wacana kasaru rawing Sang Hyang Pikulun Bathara Guru ingkang tumiyup saking dirgantara kaya kagiat sangganing para Pandhawa kalugon laguning lekas logita linuting kitung kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu ukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Puntadewa Luntompa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Kresna Luntompa Guru hageku aku ngaturke sembah Werkudara Luntompa ukulun kula ngaturaken sembah iya Arjuna Luntompa Guru kowe do slamet to pangestunipun Kakang Ismaya wilujeng wonten menapa pukulun dene sumengka tindak paduka ewang adi pukulun menawi kepareng kawedhar dhateng ingkang wayahipun Puntadewa kepareng kula cumadung dawuh Puntadewa yektine prapta ulun ana ing negara Ngamarta sayekti mung bakal paring pangandikan kelawan para Pandhawa utamane kelawan panjenenganipun Kakang Ismaya lah kok kaya wigati banget ngopo Guru mugi ndadosna ing kawuningan menapa Kakang Semar mboten rumaos kecalan dhateng ingkang putra. Iki mau aku lagi wae matur nek Bagong pancen lunga saka bale wismane lunga saka omahe. Mugi ndadosna ing kawuningan Kakang Semar. Kakang Badranaya Kakang Ismaya. Bagong sakmangke dados parang muka wonten ing kayiwangan. Piyambakipun amutah dhateng ingkang abdi utawi ingkang rayipun Bathara Guru. Nyuwun priksa dhateng tiyang sepuhipun. Monggo nyantenipun sampun kula paringi priksa. Ewadene Bagong boten pitados. Malah sakmangke mutha-mutha dhateng kula ngoyak-oyak dhateng kula Kakang Semar. Pancen menungsa ratatanan. Gawe wonten timbalan ing adhau. Mengkono mungguh kang dadi pangandika ulun kelawan sira kula. Mboten ngene ulun. Lha mriyen. Lah kok teka Bagong malah samangke dados geger wonten ing kayiwangan. Ngantos paduka Hyang Adi Pukulun keplajar saking kayiwangan. Kresna ulun jaluk tulung ndakno kamur kaning Bagong aja gawe isi ning kayiwangan. Mangsa barengipun kita mulbawasa kelawan Panakawan Bagong nok ngestaken dawuh kula nyuwun pamit Pukulun kepareng lenggah langkung wonten negari Ngamarta. Iya, Narayana ulun kang bakal lenggah sawetara ning negara Ngamarta. Gansing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Usai. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu. Lah wis tak bedhek to Pukulun Bathara Guru mesti medune nang Ngamarta. Ha wis. Baul iki. Nang nganti ketemu karo pepunden-pepundenku Pandhawa mesti aku didukani. Mergo aku wis wani gawe geger kayangan Suralaya. Wis,
kalah cacak menang cacak. Ngibarate kaya nyemplung kali wis tekan tengah ming kari golek watu tumuli ndodok. Ya, maju terus. Mundur ya terus. Sapa sing kira-kira meparangi karepku nggonku takon karo Iwang Pikulun Manemaya. Ora mawas pepundhen, ora mawas sapa-sapa. Rawe-rawe rantas marang-marang bakal aku to. Lir kincang ing risang mawe gandrung Bagong. Dalem Bojo kaya ngono patrapmu. Kowe iki wis tuwa, Bagong. mangke wis tuwa. Semene bocah nek ngentek-entekke kempongan. Mula kowe manuta karo aku. Pripun? Apa kang dingendikake Wang Pikulun Manikmaya mau sanyata bener. Bagong aja nganti gawe wiranging pepundhenmu Pandhawa pakarti mingem kaya mengkono mau. Bakal ngorek-orek marang bendaramu. Ngorek-orek pasuryaning Pandhawa, Pandhawa melu isin kelawan tingkah polahmu Bagong. Terus Ayo kowe nyuwun ngapura karo Wang Pikulun Manikmaya. kepiye? Kula urung ketemu karo babe. Babi sapa? Bapak sing mijekke kula. Mula kula gugan ning kayangan niku men kula ngerti sapa to jane Sudarmane Bagong. Yen ngono apa kowe ora nggugu karo omongane Janaka? Mboten perkara kula ora nggugu, sampeyan ampun tumut-tumut perkara niki to, Den. Nek sampeyan melu-melu perkara niki mengke kriwikan dadi grojogan, geguyon dadi tangisan. Napa sampeyan ora isin diwaneni karo Bagong? Bagong. Yen pancen ora kena tak kandhani. Weda apa aku duwe batur kaya kowe? Aku mentala karo kowe. Wes mati, Dreng. Aku wae. Iki pemaine bal-balan. Main bal-balan dasmu. Apa-apa ditendang, apa-apa ditendang. Kena kandhani ora kowe? Hah? Kena kandhani ora? Kula gelem dikandhani nek waton Bathara Guru ngendikake bapakku iki omahe kene isih urip apa wis mati. Nek ora ana sing ngandhake kula ngamuk sak ngamuk-ngamuke. Ora nyawang Pandhawa, ora nyawang sapa-sapa. Tak amuk kabeh. Wah. Betar. Mumet e. Gamelan wis mandeg barang kok isih begijigan. Prabu Kresna. Iya, dasar para nyata. Ora Bagong mbok kowe iki eling. Kula ora redeng lali kok. Lho, nek ora lali mestine kowe ngerti tata krama. Kula ngertos. Nek sebabe apa kowe ditingkah laku sing kaya ngono? Wong ki nek kekarepane ora kasembadan tingkah lakune sak karepe dhewe. Lho, Werkudara Janaka nganti mundur gila karo kowe. Gila wae. Kula perange ngawur. Sak karepku nendangi sak penake dhewe. Tak dilati pupune. Sapa Werkudara gila merinding kabeh wae. Janaka candak tangane jempole tak cokot. Us. Perangmu ngawur. Ya men, sing penting menang kok. Lah saiki enenge aku apa kowe arep mungsuh aku? Welo. Kresna sinayang manggelung mintonaken. Mintonaken dewe kramanira. Ora guyu, Aku ora guyu. Lah sapa sing ora guyu weruh kelakuanmu kaya ngono kuwi lho. Kowe iki nganggo training ora krasa nggon lakang suwek bareng. mula kok tanggo mlayu kok suarane tuk. Ben,
arep suwek kabeh mbok ben. Ora lega senengan iku nek nganti ora ketemu karo bapakku. Wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Wani tenan, mati dening aku Mesti ngono. Kresna iki nek perang mesti ngono kuwi. Wani karo aku. Wani tenan. Mati dening aku. Lunga. Cah jirih ora. Asline jirih ae. Kena aku ora tetep maju terus goleki Bathara Guru, ora entuk keterangan sing gumathok. Sapa sing arep peparangi karepe Bagong? Woi. Ketemu dukuwe. Kowe ngopo? Mil. Aku tak takon kowe, Mil. Ora duwe anakmu to? Anakku Ragil. Bohong. Kamu tukang bohong. Ngapusi kowe. Kowe wong tuwa ning lambene elek kok. Ngapusi aku duwe anakmu. Petruk gareng kae ya duwe anakmu, kae anak angkat. Aku ya anak angkat. Lah, terus kowe ngopo kok ngamuk nang kayangan? Goleki bapak. Bapakku sing sak tenane. Bapakmu ki asline tukang becak. Ditinggal ning kidul stasiun Tugu. Terus tak temu. Wah, tapok ngiwonengen lho men. Wong tuwa ora tatanan kowe. Hah? Pokoke aku kudu goleki bapakku. Lah ora ketemu karo bapakku, Bathara Guru ora wangun dadi nalendraning para dewa. Kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Buenke sumo iki, Bapak. Lemu mungsuh lemu iki. Sepatane modar. Sepatane ngrekoso uripmu. Ora satara sepatane aku ket biyen wis ngrekoso uripe. Aku wis ketula-tula. Ayo, tak duduke apa ora? Ora tak duduke tak amuk tenan. Asli aku ora goro. Ora duduke titenono. Aku sing ora nrimake. Gong, kowe iki bocah kok arep wani karo wis ora iya. Pokoke luweh. Mati tenan kowe. Wen. Kok kaya ora sebaene. Kaya wis lali Purwadasena pancen ya niate tenan. Gone kepengin ngerti karo wong tuane. Wah. Ya wis, iki nek ora tak aturke wong pikulun padha menang ora rampung. Wedi karo aku kok ngejak cah cilik. Kula iki nyuwunaken pangapunten. Oyane ngapa kowe? Engko setengah 6 matangi adus terus nata jadwal sekolah. Kayane kok klitian. Bagong. Malah neranyak. Lek apa piye? Posiwa. Kowe ngerti iki sapa iki? Sapa ya? Pukulun Sang Hyang Wenang. Hah? Pukulun Sang Hyang Wenang. Aduh, Pukulun. Kula nyuwun pangapunten Pukulun. Pangapunten Pukulun. Bagong, sirahmu kok templenyi. Borok Pukulun.
dilapke cangkem Bu Kulon. Iya. Apa to kang dadi gegayuhanmu Panakawan? Kula kepengin ngerti wong tuwa kula Bu Kulon. Bathara Guru Manikmaya wis sak jarwa kelawan jeneng kita. Nanging kula mboten pitados. Mila kula kepengin sanget astunipun pinanggihan paduka Bu Kulon. Supados Bu Kulon paring palidamar dhateng kula Bu Kulon. Bapak kula jatipun sinten Bu Kulon? Bapak angkat kita kuwi Semar. Nggih kula percaya. Ngene, ulun critani. Pripun Bu Kulon? Sawijining dina Ora. Mundura nggon kita tenguk. nggih Bu Kulon. Abab kita ambune ora. Wong mambu kok malah disubal-ubal. Nalika Semar mudhun ana ing jagat, Semar durung darbi ruwak. Tumuli Semar sowan maneh marang Kayiwangen. Nalika semono pancen ingkang nampa dudu kok Manikmaya, nanging wong atuwaning Semar ya kuwi eyang kita. Eyang kula, Iya. Sang Hyang Tunggal. Sang Hyang Bathara Tunggal Bu Kulon. Iya. Nalika semono Semar ingkang wis dadi jalma wantah, mula ora aneh yen to jalma mau kedunungan ayang-ayang, tegese lelayangan. Layang kangen. Dudu. Lelayangan menungso. Lelayangan mau tumuli disebut dening Sang Hyang Tunggal wujute menungso ingkang gombak. Gombak kuwi darbi rambut nanging ora tinata. Nanging gandeng kita kuwi wonge gecul kumarucul demen bebagongan. Mula tumuli diparingi tenger bagong. Lan kita ngerti sejatine kita kuwi tuwa dhewe tinimbangane Garing lan Petruk. Nanging Semar ingkang gawe supaya Petruk lan Garing mau dadi kadang kita tuwa, kita tinemu ragil. Berarti napa? Berarti kuwi apa? Ateges napa sing dikendhake Wang Kulon Bathara Guru menika kepara nyata Bu Kulon? Iya nyata Bagong. Aduh. Wah, wis kula kebacut ngamuk teng kahyangan Bu Kulon. Mula ora aneh lamun kita iso ngasurake para dewa, nanging aja pisan-pisan kita ngraman ana ing Kayiwangen. Jalaran kita kuwi kesawapan daya kekuataning Ismaya, merga kita dumadi saka ayang-ayangan Ismaya. Mula kekuatan kita kuwi sak traju, sak bobot kelawan Sang Hyang Ismaya. Dirungokke Mar. Macem-macem karo aku tinju. Gedhe ndase. Dikandhani nek digdaya kaya aku. Mekaten Bu Kulon. Iya, Semar, dalem Manikmaya timbalana tindak mrene. Sartane kabeh para Pandhawa nggih ngestakaken dawuh Bu Kulon. Kaya apa ceblenge nang. Sapa terus? Ceblenge nang kene apa? Kula kok lunga saka omah. Bu Kulon, Iya piye? kula nyuwun gungan bareng Bu Kulon. Ulun parengake Bagong. Kula nyuwun pejahipun Petruk kali Gareng Bu Kulon. Kowe iki ngopo, Gong? Ora ana wong salah kok. Wong nek aku cebleng kok. Kowe iki nek ngerti critane Bu Kulon Sang Hyang Bathara Wenang, kowe mesti karo aku gila. Aku kedadian saka ayang-ayangane Bapak Semar. Mula kekuatanku sak traju sak bobot karo Bapak Semar. Muni ana. Hah? Sebdake kahutangmu. Wis. Hah? Wis. Kapokmu kapan? Kita wis marem. Sampun Bu Kulon, sampun marem sanget Bu Kulon. Yo, yen wis marem nyuwuna pangapura kalawan Manikmaya. Bu Kulon Manikmaya, Bagong ana apa? kula nyuwun pangapunten nggih Bu Kulon. Ya Bagong ora dadi ngopo. Kita ngamuk ana ing Kayiwangan ulun paring pangapura. Matur sembah. Kula methek jambu dipunirmana kalih Bu Kulon. Bakal kita gunake apa? Ajeng kula tandur teng omah. Supaya iso dadi srana dhaharaning Bagong menika jambu dipunirmana. Kali jambu kluthuk Bu Kulon.
Iya Bagong sak karep kita. Wis kanthi kaya mengkono ulun kundur makayangan. Bagong aja gawe geger meneh, kita wis marem. Sampun Bu Kulun. Yen kita durung marem ulun medun meneh. Kita ulun paringi pidana. Mboten Bu Kulun, sampun cekap semanten kemawon Bu Kulun. Mboten ajeng macem-macem Bu Kulun. Napa kapok temenanan Bu Kulun. Iya, ulun kundur makayangan bareng lawan Manikmaya. Ayo Bathara Guru, monggo ulun kula dherekaken. Iki dong apa ya? Wong edan kowe iki ngopo to Bagong? Lah kok dadi angkartimu kaya ngono kuwi ngopo? Kowe akarang ya sing jeneng wong gugat. Oh. Rane meng kepengin ngerti bapak kula soal jebul asline bapak kula ya niki. Iya. Mung dumadi saka ayang-ayang. Iya. Pun trima kula. Wis ora masalah. Nganti wit sore gawe geger kok entek-entekane ming. Didongke ngono kok wis. Lah mau ora wis dinaene ngerti karo Bathara Guru kok isih mesa ora trima. Karang sing kula ajam niku pukulun Sang Hyang Bathara. Tenang. Menang kok tenang. Oh tenang tenan lemu banget kok ora. Kok babi glundung kaya ngono. Heeh. Iya. Mugi-mugi sedaya kali sing sambikala. Kula sampun ngestokaken dawuh. Bagong pun padhang pikire mugi-mugi sesuk ora gawe masalah melih. Nggih, pukulun. Pukulun maksud. Nggih, Bapak Semar ngestokaken dawuh. Nering sambikala. Iya. Kali nyuwun pangestu nggih, Pak. Piye? Kula wis ajeng purna. Sesuk kula ajeng nyalon melih. Tak sebdake dadi kowe isih dadi kepercayaning para kawula Bagong. Ngestaken dawuh Bapak Semar.